begini, sampean saya tanya, orang itu kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut, terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Rohnya apa jasadnya? Jasadnya, karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu udah bisa mati, karena nyawa itu ada di tubuh kita, ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri udah ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati, karena yang mati itu hanya jasad. Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut wa yasalunaka 'anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Jadi niki penting kula aturaken. Sebab niku ya orang mati, makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya tidak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf, fisik kita ini problem, gara-gara kita punya fisik, kita jadi goblok. Nganggep duit penting, pangkat penting, terus kenal sampean penting, urip sing ra penting-penting cara kita penting. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa. Karena yang kita kira penting ternyata tidak penting. Misalnya begini, nanti sampean akan tahu mana ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Nggih, pokoknya latihan goblok sih, kok bar goblok terus pinter. Kok gobloknya gak masalah, sementing ini pokoknya latihan sih. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Misalnya orang benar terus ya tahu bener. Sama nak gede ya, wong mati itu berarti dicabut rohnya, terus roh sendiri mati ndak? Ndak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah, orang yang mati syahid ya tidak mati, para nabi ya tidak mati. Sebetulnya kita pun yang fasik itu ya tidak mati. Cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara sehingga gak bisa berkeliaran. Itu nak para nabi bisa jalan-jalan. Mulane masyhur kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau kabundut itu, sahabat mau nangis, jare Nabi malah dawuhe ringan. Malah apik jo aku nak mati jare. Kok gitu ya Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu, hayati khairun lakum wa mamati ya khairul lakum. Aku mati ya apik, urip ya apik. Wa amma hayati fali asunna lakum as-sunnah. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah mazhab fikih yang wali ane wajib tadi, nopo perilaku, nopo perilaku. Terus nak kabudut ya Rasulullah. Ya malah penak aku nak kabudut itu jejer pangeran. Terus delok kowe jare Nabi. Nak kelakuan apik aku muji pangeran. Nak kelakuan elek wong aku para pangeran tak jalukno sepuro. Mane ndak blekem terus no ae mergo selain itu bakat ya ana sing njalukno napa sepuro. Lah kok sajane kowe lah ya urip. Kowe misale mati saiki lah ya urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Berarti dulu malaikat terus wow panjang no. Mulane sampai butuh napa? Atakoh kubro ana cara mriki sing diwacana kulo ping akeh apa. Napa cara? Boleh. Enggak cara mriki. Bida, nah cara bahasa kitab itu atakoh. Tapi lagi bida. Beneran mlebu neraka apa ben mlebu swarga? Maksudnya beneran mlebu neraka atau ben mlebu swarga? Lah wong jelas mlebu neraka kok wis divida. Berarti SPD banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Divida. Tidak nak teng kitab-kitab niku madzhab Malik ya. Jadi sampean aja darani ditase. Memang dalam madzhab Imam Malik itu ada atakoh kubro. Atakoh itu merdekano mayit utawi tiang saking neraka. Itu dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 kul. Terus di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 ya. Wah itu bagus itu peningkatan itu. Semua itu nganti blengoran gegemi itu. Nah sing anake jagungnya dihitung sitok-sitok, nah sing wong liya kerawu wis.
Mula bela-bala diundang ra tau teko, perkara niku wis ketok ora meyakinkan kerawuk sih. Nah, itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal, berarti ya masih menerima doa kita, masih ada muasalah sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah SAW ketika Mi'raj. Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, seolah lagi di semua hadis sahih Nabi itu ketemu para nabi ndak? Ketemu. Karena bagi Allah nggak masalah. Ya masih punya sentimen. Ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen berhubung Nabi saudarane hasud. Ya duwe sentimen. Nabi Muhammad itu ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam. Saya ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Mergo jare beda madhab jare dadi. Jare ulama ya lucu ngomong Nabi Muhammad kenapa ora ketemu Nabi Nuh jare beda madhab jare dadi enggak perlu. Karena Nabi Nuh iku madhabe nek ana fasik didongakno mati celaka mencit. Nah Nabi Muhammad ana fasik didongakno sepuro. Berhubung beda mazhab maslahate ora ketemu jare ulama tapi. Maksudnya nebak-nebak ora kok iku dawuh Kanjeng Nabi napa? Yang karuan dawuh Nabi itu begini, sampean tak ceritanya. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus yang mujma'alah yang Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Niku nggak ada sentimen. Masyhur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat, Nabi Ibrahim diam, padahal melewati Ibrahim itu Ibrahim paling tinggi di langit 6, Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim bukan komen. Ya wae bar munggah ke langit ya tenangnya Nabi Ibrahim. Kandhani sonopo wajibno sholat zakat ya Nabi Ibrahim ya mantuk-mantuk. Ya cara Nabi Ibrahim pangeran ngutus wis dipikir, dadi ora perlu dikomen. Nabi Musa komen. Dan itu melecehkan kita, apa mat sholat zakat umatku yang bener ora kuat umat. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Ya, cara aku jadi Nabi Muhammad itu nabi yang meskipun Abdul Khalqi tapi kan junior ya ora bantah. Cara kula nabi tak bantah beda umatku. Tapi Nabi Muhammad itu gak seneng debat tuh karena punya akhlaknya. Cara nabine kuwe ngawur umatku coba padakno. Nabi Musa jelas ngendikan umatku ora kuat apa meneh umat. Seakan-akan kan karena umat dia gak kuat, selainnya pasti lebih gak kuat. Padahal tidak juga. Mulane kula seneng karo saya Itali di Zainal Abidin, salat sedina 1000 rakaat. Berarti Nabi Musa ketok kelirune, jare sapa 50 rakaat ra kuat. Aku di umat Ali Zainal Abidin sedina 1000 rakaat. Kalau nate sholat sedina 300 rakaat, pisanlah tahu. Paling kan ketemu Nabi Musa kalau nate. Tapi ya mau tahu tok aja kon terus. Lho itu kian-kian kuno nak Ramadan cek kuat lho ya. Tarawih kan wis piro? 33 ya. Iku nak sing waras bengi cek tahajud piro? Enggak 33 tahajud standar piro to? 12 kok 2 kok amatir. Wah. Kowe wis gak murahan tenan Kang. Tahajud itu standarnya berapa? 13 kan? 13 itu tahajudnya 12, witire sito utawa tahajudnya 10, witire 13. Kabeh riwayat itu 12 kan? 12 witire sito berarti 13. Berarti 3 gas kayak 20 sih. 20 sampai 13 guys. 33 tambah 17 rakaat. Pinten? Mun seket kan sholat 5 waktu kan 17 rakaat. Engkau nasi ngesrodok kiai kan qobliyah ba'diyah. Asal coba diasar loh. Selangkai seket sembrono ya. Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik, dia ini ora buatan kok terus gak terima guys menengah no? Itu namanya sentimen. Ya boleh Nabi sentimen, boleh Nabi juga manusia, boleh punya sentimen. Akhirnya dituruti nganti 5 waktu ya, berarti kanten pinten 17 rakaat. Nah yang ada sentimen itu begini, lalu Nabi Musa itu nangis. Nabi Muhammad medun bisa nangis. Aku ya pengiran mayuki kaya Musa sing nangis. Kowe nangis kok kowe apa? Ya Allah, saya itu tidak mengira ada hambamu yang setelah saya yang bisa naik kelas di atas saya. Dia tidak terima kelasnya dilewati. Makanya Nabi ya karena punya roh itu ada sentimen.
Orang kaya kowe ana wali kutub ya ben kono wali-wali dhewe, penting aku oleh ngerokok oleh. Kita kan tidak punya sentimen. Itu udah baik dalam kehidupan orang kok tidak punya sentimen. Makanya Nabi Musa itu terkenal, Nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimennya. Oh sering gerutu nih. Tapi lucunya pangeran itu seneng mbek gerutune Nabi Musa dan itu nggak bisa ditiru, masyhur itu. Kan ketika dia gerutu terus gitu, mau ngomong sendiri gerutu, khiddah itu gerutu. Bahasa Arabnya khiddah omongan sing tajam sing gerutu. Nabi Muhammad tanya sama Jibril, ya Jibril, kenapa Allah nggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus? Jawab Jibril, huwa ya alamu hidata, pangeran gue sapal mbek gayane dekne, dadi yo dibarno. Dan itu tidak cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis sahih. Makanya gerutu itu ya oleh brengkel ya oleh asal proporsional, brengkel ya oleh asal apa? Proporsional. Ya gue siji syaratnya keyakin aku kekasih pangeran. Problemnya kan orang kekasih pangeran. Musa gak terimanan. Contoh paling masyhur itu tadi. Musa, kalau kamu sudah membebaskan Bani Israel dari kaum Jabbarin, kaum Kan'aniyin, ini tiang-tiang putih. Kalau nantrang itu raisos, pokoknya bangsa Palestina. Tapi caranya Palestina bukan Kan'aniyin, pokoknya angel, pokoknya Kan'aniyin. Coba, gak usah diterjemah sensitif. Kamu tak kayak Taurat. Barang jari setelah kaum Kan'aniyin ditaklukkan Nabi Musa, sowan neng Turisina. Turisina itu gunungnya itu mulai Yordan ngantos kawasan Mesir, wis pol gede nih. Niku sinten Nabi Musa ngajak waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulal limiqatina. 70 orang pilihan, yaitu orang kene santri pilihan, kiai pilihan dijak. Pokoke singkat cerita Nabi Musa mojok sebab piye umat umi piye, pokoke terus bawa Taurat. Umatnya sing 70 wong brengkel lan nu'mina laka hatta narawaha napa jarra. Kok enak sampean mojok dhewe terus muni ketemu pangeran. Kita ndak bisa percaya kalau enggak melihat Allah sendiri. Gentenan pangeran sing tersinggung, wong ora nabi kok kecangkeman njaluk kaya nabi, ora levele njaluk ora pangeran. Ya terus akhirnya sambar berdek mati pokoknya. Bareng mati Nabi Musa malah lucu. Ya Allah, tiang 70 tak jak kon dadi seksi, nak jenengan mateni terus seksi sinten? Sepundi jenengan kudu diuripno. Akhirnya pangeran diuripno. Perkarane dikomplain Nabi Musa. Jadi Nabi sering gremeng, sering komplain pangeran Nabi Musa. Tapi pangeran seneng wong kekasih, yes bener wae. Mulane wong penting dadi kekasih pangeran. Engko keliru-keliru ku bener wae. Tapi nak ra kekasih bener wae itu salah ngono. Wis pidato pengajian nak siar Islam, tapi nak ra kekasih disalahno kowe pangeran. Ana wali ku nak salat iku ora tau kok jero masjid. Iku wali. Padha mek sing saf awal. Sing saf awal gak trimo salate ning jopo kok. Wali, ya kok dhuwur. Ditakoki, kena napa jenengan kok wali padahal nak salat kok guri kok jopo jare. Aku iku isin sowan pangeran kok ngarep mergo dosaku iku akeh. Baro kaya sopan rawani kok ngarep iku ngrasa. Dadi sing seneng saf awal ya wong pede-pede. Tapi aja nut iki ilmu kok nut. Ora ngetos ke muni saf awal gak sunat. Dari Gus Bawo sesat ke ngomong ngono. Sembrono. Maksudnya kabeh kok ana ilmune. Kan kok nak salat go guri ya ana ilmune. Mergo nak kok ngarep imame drek faktor iku. Dadi yo ana wali mergo salat kok guri. Inni astaghfi minallah iki wis ben pangeran. Nah aku sing atadan nasubidzunub aku urung bersih kok salat kok. Nah. Ane wong ngaji ku ya bolak-balik aja kok ngaji. Afdol paling sof paling apik sof awal, terus maksa sof awal mau sof guri iku ya ilmu. Mbok guri ku ya ilmu. Sing ora ana ilmune iku ora jamaah, iku ora ana ilmune. Iku ora ana napa? Ilmune blas iku. Dadi wali ku ya macam-macam. Paham ya? Terus Nabi Musa niku nak ndonga niku ya ora karo-karuan, cara kita anut ya ora karo-karuan. Tapi Nabi kekasih pangeran masyhur. Atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Ini berarti sedurunge Rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Nak mereka jenengan sambar bledek perkarane salah, menisan kula dadi gak nabi-nabinan.
Dadi nabi ora di wong andalan. Nek misan menepateni iki kula misan pateni dadi terus bar gak nabi-nabinan. Terus atuliku nabi ma fa'ala sufaha minna. Karo dene wong tiyang goblok liru jinan pertimbangno. Barno rampun wong goblok wae. Lah iku sing tak anut, mulane wong goblok barno wae. Wong goblok kok dipertimbang. Ana wong ngomong apa keliru ben kok wong goblok. Nah cara Nabi Musa iku atuhlikuna bima fa'ala sufaha minna. Atuhliku ana tong rusak panjenengan ing kita bima fa'ala sufaha minna. Jadi mulanya jogeman gitu, yang niku sok pinter. Ke pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa yang koyok ngono yo kekasih pangeran dal gremeng terus. Tapi baru kayak Nabi kekasih pangeran gremenge wae dadi rahmat. Mosok Nabi Muhammad salat 50 rakaat disudos 5 nganti ping 9. Pokoke kabeh riwayat nganti ping 9. Mergo pangeran nyudane ya mau 5, 45, disudo 5 neh 40. Pas nganti 9 iku 45. Lho pas karek 5 Nabi Musa lagi usul kon nyudone. Wah iku cara kesampaian jos tenan. Dadi karek 5 kan patang kan 50. Mari Mustafa sama matematika beda takok. 50 dikurangi 5 ping 9 karek piro, Bos? Lha itu 50 ping 5 kan 5 ping 10 kan 50. Berarti nak ping 9 iku cek 5 lah. Tuh katut Mustafa. 50 disudo 55 ping 9 karek piro? Karek 5. Lah Nabi Muhammad itu bolak-balik ping 9 mergo mau disudone pangeran ya mau. Lah terakhir 5 itu Nabi Musa maturna itu cek pangeran dawuh iku jare Nabi Musa ijo ora kuat matem. Jona keringanan. Terus Nabi Muhammad oh iku wis isin karek 5. Hasil 5 disudo meneh kan. Enteh. Lah iku sing kula la usul niku betul-betul. Mestine menisan apa? Ya tapi nak menisan kan ya lucu kalau bumi diugano dan nampa salat jebule ra sida kan malah ra karo-karuan kan. Jadi ben sampean ngerti, mulane mbon niku nggih urip iku jawab malih urip iku ora mati. Makanya enggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit. Meskipun ada yang mengkritik tahlil, mengkritik ngitung dinane mayit. Oke, enggak apa-apa ada yang kritik. Bagus. Bagaimanapun ada support, ada kompetisi, ada identitas. Tapi kalau meyakini doa enggak sampai mayit itu enggak ada dalam firqah ulama manapun. Meskipun ada yang kritik kaifiahnya, misalnya kaifiah tahlil itu bid'ah. Enggak masalah ada yang kritik seperti itu. Tapi kalau mengatakan doa enggak sampai mayit itu salah besar. Karena enggak ada firqah pun di seluruh dunia, termasuk bin Baz sekalipun yang meyakini doa itu enggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad kabeh donga Rabbana firli wali walidayya saat teruse walil mu'minin wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Ketika orang sudah mati ada donga Allahumma ighfir lahu wa afi wa anhu. Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu enggak pernah mati. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar, dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam karena dia hidup. Nah kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kayak cerita kejawen nak malam apa mulai terus neng kamarnya dikai rokok, mergo zaman hidupnya seneng rokok. Rokok wis kalem cung mesti dirumbuk di rokok mbahmu. Ono kadang dikai gemblong dari senengane bae, bareng copot tikus dari bae wis mulai. Lah itu yang lah kalau itu gak terima bid'ah kang iku ngawur tenan lha iku. Daerah-daerah tertentu nggih kathah sing ngoten niku. Lah nek senenganem dhuwit yo dikai dhuwit nek apa. Agak dhuwit ilang jare wis. Dijuk bae lah iku mboten enten sanate. Makanya roh itu enggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada yang mengatakan roh itu apa, ada yang mengatakan roh apa. Tapi apapun itu, istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Disebut kulir rohu min amri robbi. Itu kan jelimet sudah. Jadi begini kalau terang, tapi aja salah paham. Allah itu punya dua istilah. Ada ala lahul khalqu wal amru. Ada khalqu kayak langit bumi yang fisik itu khalqu. Ada amr. Makanya istilahnya Quran itu ala lahul khalqu
wal amr, ada kholku, ada amr. Dan roh itu kategorinya ada kholku tapi amr, ya disebut kulir ruhu min amri rabbi. Amr itu susah dipahami karena fisik kita ini tidak cukup memahami amr fisik. Lah carane memahami piye Gus? Ya gampang, riwayahe yo paham, nek riwayah paham aja peksa. Paham. Carane piye yo mati. Nah, dalam konteks ini hidup yang sekarang itu menjadi kita bodoh. Nah, ini yang Nabi kadang ngendikan an-nasuniyamun wa idza matu intabahu. Manusia yang sekarang ini hakikatnya tidur. Nanti kalau mati baru bangun, ngelilir, intabahu bangun. Contoh gampang begini, ini contoh paling gampang. Saya ini nganggep duit itu penting. Momennya sesuk bayar anak mondok, bayar SPP, semuanya macam-macam. Nganggep duit itu penting. Oke, besok saya butuh uang 1 juta, saya nganggep uang itu penting. Ternyata di Lauh Mahfudz saya ditakdir nanti itu mati, jam 11 mati. Atau andikan anak saya nggak bayar 1 juta terus dikeluarkan dari sekolah, cara Allah ya penting. Asal cek sholat ya masalah. Kita nganggep masalah, enggak kita dikeluarkan dari sekolah kita nganggep. Isowai cara Allah masalah. Atau solihah bagi Allah kan tidak masalah. Sesuatu yang enggak masalah kita anggap masalah. Bareng kue mati tenan ngerti anakmu iku gara-gara sholat 5 waktu ditulis min ahli jannah. Orang ono syarat sekolah ta ora sekolah. Akhirnya kena akhirat ngerti. Jebule sekolah itu gak penting. Tapi aja terusno lho iki. Apa sih? Nek mati kowe ngerti. Kowe saiki nganggep sujud ora penting. Buktine koyo notol ayam sarset-sarset terus bar. Tapi nak ngitung duit ora bar. Tapi kowe sampeyan nak mati ngerti diumumno pangeran. Wong sing seneng duit neraka, sing seneng sujud swarga. Terus kowe sadar Gusti jebule penting sujud timbang duit. Mana ngandani nek sakniki lho kandhani wis bisa. Ngawur. Ning Quran sing ana wakum minasajidin kowe dadi wong sujud aja dadi wong tukang golek duit, ngakeh ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter sok ben. Mulane kira usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampe nak mati ku mesti pinter. Musiku nasib pangeran laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka qita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sebenarnya mati fakashafna angka qita'aka, tutup bodhomu tak ilangno jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sok ben pinter, hadid itu cerdas. Makanya kamu tidak usah kesusu pinter sekarang, tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter kalau ta'lamuna ilmal, pas ke ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas pinter, pas wayahe mlebu neraka. Lha iku perkara. Iki disebut alhaqumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun, summa kalla saufa ta'lamun. Terus kalla law ta'lamuna ilmal yakin, pas ke ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas kok dibuka pangeran lho iki lho. Hakikate uripem didelok sujud temu sithik golek duwe akeh, maca tasbih sithik nak juwagongan sewengi, maca tasbih mok ping 3 ketokno kabeh wek pangeran. Keuangan kanca nganti direwangi umbal 1 juta, mok kangen kanca masa lalu ora tau kangen masjid diumbali 1 juta. Lho kula nate lho ngekeki dhuwit masjid san iki dhuwit kek nang masjid aja, anggap ae kangen masjid. Aku kadang kangen kanca tak biayai 1 juta, sekali-kali kangen masjid tak biayai. Ngiling-ngilingan. Mulane kula nu seneng umroh ora kok ora oleh dhuwit. Kangen Nabi tak biayai lah 24 juta. Kadang kangen kanca, kangen sing ra penting-penting. Umpamane ana reuni bareng iku santri kok reuni bareng. Kok cah SMA. Iku sampe ditakokno kabeh mbek pangeran. Tapi kok ora ngaramno jero-jerono, senengane kok gawe mabum sing enggak terkendali. Tak kon nangkep kabar eskrim nek gawe viral sing ora bener. Makanya hidup ini masalah, justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara pangeran sing penting ya eling pangeran iku, mergo iku sing mbok panen ning akhirat, liyane iku ora ono gunane. Tapi rom iku sok iku fakasafna angka khita'aka fabasarukal yauma hadid. Lan kula niku kadang ya kecewa mbek urip. Mulane masyhur ngendikane sinten niku Abdul Qasim Al-Junaidi, dekne muridé ribuan. Ketika dia meninggal ditanya
Di mimpi muridnya tanya, apa yang manfaati bagi engkau ya Abul Qasim? Murid saya semuanya tidak ada gunanya, saya mengajari ribuan mereka tidak ada gunanya. Wa ma nafa'ani illa rukai'atun roka'tuha indas sahur. Semua riwayat rata-rata rukai'at itu rokaat kecil, bukan rokaat. Semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya semua. Yang ada gunanya adalah rukuk saya kecil ketika waktu sahur. Tapi sekarang orang lebih senang pengaruh, enak jadi kayak gede, pengajian wakai, sing nyangoni wakai, sing nyucup wakai, nanti urusan singkat maya, itu ora penting kabeh. Mulane kula niku tak latih roh saiki timbang roh kusumben damel isen mbek pangeran. Kuwatir kula pas latarawunal jahim. Kula pengaruh kula gak tak cara nulis gaya-gaya nanteng mriki teng Bojonegoro, tapi kula wedi. Bar saiki nak tak anggap penting lah timbang sampeyan dilingno pangeran wis tak latih saiki. Kula urip dhewean iki biasa, tak latih. Soal kula mulang kan wajib, wong alim wajib mulang. Lah terus sing alim kula yo ngaji, cara sing alim sampean aku yo ngaji ora masalah. Nah saiki tapi yo mikir kula. Kepengen dunia terbalik tapi. Jadi wong soben iku pinter. Nah mulane wong kafir soben oleh muni ngene. Kena apa kaya kok mlebu neraka? Wa qalu law kunna nasma'u aw na'tilu ma kunna. Jadi umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka. Berarti wong kafir saiki wujud goblok. Soben ya pinter. Soben kowe lah ya pinter banget soben. Jajal saiki sampean pikir. Kowe nak ngelem wong atau ngelem mobil, seri mobil terbaru. Itu kalimatnya mungkin bisa satu kuras. Wah mobil ini bagus, serinya gini, HP ini begini, itu bisa satu kuras. Pas ngelem pangeran mengenai tok sing ngecat Lombok. Pangeran itu sapa sing ngecat Lombok. Nyifati HP wis sak kuras. 10 menit rabar nyifati pangeran sing gawe dekne muk muni sing ngecat Lombok. Neraka ta ora kira-kira sing jenis ini. Cara nabine aku tak nerakakno. Untung nabine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apikane ra karuan ngono ku ya ape disapati bae sing gendho-gendho ngono ku ya. Malah ben Nabi dikai solusi ngene nek ngono wiridane subhanallah bihamdi adada khalqi. Pokoke Gusti kula maca jenengan niku suci sejumlah makhluke jenengan. Dadi kok kliru-kliru lah wis pokoke tau muni adada khalqi. Mulane kita ulangi iku nggo solusi. Dadi nak mujimu kurang akeh wis tau muni subhanallah wa bihamdi adada khalqi. Aku sakake kowe luar biasa asline. Mulane normale kowe mlebu swarga ora ndelok. Tapi swarga fadhole pangeran ora amal-amalan wis. Nah, sekarang sampean saya tanya, sekarang sampean itu hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati. Hidup itu nanti. Makanya cara ilmu tasawuf itu an-nasuniyamun manusa iku turu la wa idza matu. Nah, mati lagi tabahu lagi tani. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup kita menjadi bodoh, nganggep bojo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan Allah apian, untungnya Allah apian. Kemergawe ya dibarno, golek bojo ya dibarno. Butuh koneksi pejabat ya dibarno. Muni presiden Amerika orang terkuat di dunia mbek pangeran ya dibarno. Nyatane ya mati kok darane terkuat. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajati, apa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Tidak juga. Mereka menguasai dunia yang musuhnya akeh. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu ya mati. Kan enggak, sebenarnya enggak pernah benar istilah yang terkuat ya, tapi pengenan yang membarno. Tapi kesomben nak ning akhirat. Ilmu itu kelihatan semua. Kamu tidak akan muji orang kafir. Mulai muji dia ngarwanin rokok sapi itu. Kowe ora bakal muji duit penting sing ternyata sing penting maca napa tas. Mulane kula suwun teng donya iku ngiling-ilingan Kang mbuh pira kadare iku. Tahu sungkem ning pangeran. Wis mbuh pira kadare. Syukur-syukur kados ayat wingi fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusyukun. Wani esuk ya mergo muji pangeran, wani sore ya mergo muji pangeran. Lan disebut teng wiridan-wiridan asbahna wa asbahal mulku lillah. Kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan teng jenengan. Kok wani sore ya amsena wa amsal mulku lillah. Nah, tapi wong sakniki ngene-ngene iki serapayu Kang. Kiai kados kula niku serapati payu. Wis mergo wong sakniki ku jabatan itu penting, uang itu penting ngene-ngene. Wong kafir wis roh nak dhuwit penting. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti dhuwit iku penting. Copet nganti copet itu mergo ngerti dhuwit iku penting. Lah nek kowe kiai kok roh dhuwit iku penting, ilmu padha mek lonte mek copet.
Paham nggih? Lho ora ngenyak lho niki, biasa mawon. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti nek apa. Duit penting. Copet nganti dadi copet mergo ngerti nek duit. Lho terus kowe kiai kok mau ngomong, duit ku penting. Lah kiai kok ilmune mok tok kono ku kembarane jek akeh. Tapi nek muni ngene, tahajud ku penting. Apa meneh usul be Allah. Ora iso copet ngomong ngono, ora iso kudu kiai. Mulane dari Imam Ghazali, la tafrah bi ilmin sing yastariku ma'akal fusak wal kufar. Kowe coba gambe ilmu sing wong fasik wae roh koyo kowe. Kok kowe ngomong ilmu apa mangan penting, bojo penting, duit penting. Wong fasik ora yo roh. Lha opo kowe ulama melok ngomong ngono? Sing ngomong ngono wis akeh, kowe ora usah melok ngomong. Yo mok lakoni ngono wae bodho. Tapi ora roh. Mergo nek roh kembar. Mana tak anggap Imam Ghazali itu ulama yang luar biasa. Dia nak merovokasi uang anti. Seneng kejogeman seneng ilmu atau seneng nikmat. Sing yastariku ma'akal fusak. Ya aku mau misalnya, kowe muni ngomong duit penting. Saya kira takoki, copet nganti nyopet mergo ngerti apa? Duit penting. Koruptor nganti korupsi mergo ngerti duit penting. Lonte nganti lonte mergo ngerti nak duit. Terus kowe dadi kiai, nggo tafsir Jalalain gudik bisa. Terus ngomong duit ku penting, keliru sih darah duit penting. Sing bantau mau ngambil sopo, ngomong orang kabeh nak duit penting. Ya ngomong ngono ya ngomong lagu hiburan. Tapi itu ya coba terus penting meneh zuhud. Umat merasa salam damai marah loro. Ya pokoknya menengahi, sebenarnya pokoknya menengahi. Tapi kalau namung ngelingaken nggih, pokoke sakniki niku mati, jemben niku urip. Nggih nek cara ilmu hakikat sakniki malah mati. Jemben urip. Mergo Allah buka tutup-tutupe hakikat niku jemben nak wis mati. Fakasafna angka ghitoaka fabasarukal yauma hadi. Mane kathah ulama sing seneng mati mergo dianggap mati iku menuju alam hakikat. Mulane masyhur sinten Jalaluddin Rumi, ape mati murid do nangis, dene metu ngamuk. Murid bento, murid goblok. Kiai ini ketemu kekasih malah ditangisi, murid gobloke ngono. Saya ini lama sekali tersiksa dengan wadatnya dunia, saya lama tersiksa dengan dunia. Pas sampai ketemu kekasihku malah mbok tangisi, murid bento. Ayo nang nari akhirnya muridnya. Mulane darani tarian Rumi itu ditarekno pas gurune ape mati. Ya sebenarnya jajal ora apa-apa. Nak ra jago ngedian. Tapi mazhab seperti itu ya ada. Jadi mazhab sinten Jalaluddin Ar-Rumi. Kanjeng Nabi sebagai sentral ilmu ya pernah juga ngajarkan seperti itu. Nate donga, ya Allah jadikan hari-hariku baik. Wa khairu ayyami yauman alqa fi, dan hari terbaikku adalah saat saya ketemu engkau. Kowe wani donga iku wa khairu ayyami yauman alqa fi. Hari terbaikku adalah hari saat ketemu engkau. Kowe wani donga ngono. Makanya ini Rasulullah luar biasa, sing apa dimati ya ana ilmune, sing wani mati ya ana ilmune. Utawa kowe rasa ilmu-ilmunan, mbok jare, kok mati pokoknya ndak boleh. Tapi sampean tak ajari secara syariat. Kula berkali-kali kalau ngelepas jenazah di kampung kula niku tak warai tangga-tangga masalah syariat. Tak warai ngaten sing mesti bener iki hadis sahih. Anggap saja kita hidup ini ziyadatan li fi kulli khairin. Itu doa Rasulullah masyhur itu. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarrin. Anggap saja kalau kita hidup berarti kita berkesempatan baik. Kalau kita mati anggap saja kita sudah tidak bisa buruk. Sehingga mati kita pasti baik. Makanya bener wong ulama itu ana bajingan begudal mati. Saya iki mayit iki wonge menang kabeh. Saya iki menang kabeh. Ayo muni saya. Nggih, Pak, saya, Pak. Bareng do ngomong saya apane jare kiai ini ya saya. Baru kae mati ora zina, ora maling, ora ngerampok. Nek dene urip gak saya mergo iso maling. Seorang. Berarti mati dadi saya dadi elek. Saya lek kemarin wong alim-alim nek mati fasik lah saya iki. Nggih, niku ana ilmune. Mergo mati iku rohatan min kulli syarrin, akhir dari segala maksiat. Ya akhir dari segala fakir barang pokoknya. Jadi Nabi itu ngajarkan kita itu ilmu itu simpel ya. Anggap saja lah hidup itu. Misalnya kalau jenengan ngaji kulo, anggap aja sama ngaji kulo itu bentuk tawadhu. Aku ngalim lah tetap ngaji tawadhu. Kulo ge tawadhu. Kayak aku kecelok ngalim lah kok rembang sowan rene. Terus sampean mbek aku lo sowan kulo. Lho kulo wong ngalim gurumu sowan rene.
Wong sopan itu sopan tara sopan. Sopan. Kowe ya sopan, alim lah bebo ngaji ya sopan. Sanggep wae ngono, pokoke anggap apik napa? Ojo kok pancen ngaji pancen ra iso lho, suudzon haram. Suudzon itu. Jadi Allah itu cara pandang itu lebih gampang ketimbang ahli fikih, ketimbang manusia. Kok bolak-balik nyontokno. Allah niku zat sing luar biasa. Gampang. Wong Nabi Isa, kila Nabi Musa itu ada cerita di kitab Al-Minanul Kubro karangannya sinten Imam Syaroni. Itu suatu saat ada pengumuman dari Nabi Isa, kila Nabi Musa. Siapa hari ini yang bisa sedekah kepada Allah, maka pasti masuk surga, karena hari ini pintu surga dibuka. Memang ada momen-momen yang pintu rahmat itu dibuka, ada kayak hari-hari biasa, termasuk hari-hari ini. Kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Masyhur ada hadis, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Saya ulang lagi ya, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Setiap 1 tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah. Maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi kemana? Makanya ini bulan-bulan suci kayak Dzul Qa'dah. Ya mulai Dzul Qa'dah itu Hijjah Muharram terus 1 Rajab. Mulane kalau mulai wingi Dzul Qa'dah panik ngamal napa mawon sekolah lakoni masuk mulang. Sampai golek kitab pesen teng Surabaya, wau golek teng Jogja. Terus semua macam-macam lah. Karena ada ayami darikum itu ada nafahat, terutama bulan-bulan yang dingendikan Allah minha arba'atun apa hur. Terus wonten tiyang nu sing rade popo terus ora rade popo. Modene iku tukang gawe surujul faros, tukang gawe hiasan. Cara mriki apa? Pelanan apa? Pelanane apa? Jaran. Itu gawe sepatu jaran, pelanane jaran. Takok ngene mbek Nabi, kila Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa, kalau tak gawe pelana yang bagus saja karena saya bekerja. Nanti bilang ke Tuhan kalau punya apa kuda, kulo pelanane kulo. Apa Nabi Musa dicokos? Cangkemmu pangeran jeduwe jaran. Ambek Allah disalahno Musa, kowe ora usah ngono. Aku iku seneng ambek pujiane cah iku. Aku iku nampa pujian sesuai pahame wong iku. Engkau nak wiridan gini, ya Allah, kalau engkau mau pergi bilang, nanti saya siapkan sepatunya. Kalau engkau mau ini bilang, nanti saya siapkan. Tidak wiridan, Nabi Musa dicopot. Engkau taruh syariat ini sesat. Jadi Nabi Musa model kados MUI yang nggak sesat ya sesat. Ini pangeran kadang buat ngoten. Tapi pangeran, makanya kita ini kan kalau ilmu hakikat nggak boleh jadi fikih, ya sudah kita mengatakan kalimat itu tetap haram, nggak boleh jadi apa syariat. Tapi kalau Allah melegalkan untuk orang tertentu ya benar pangeran ya falu nopo mayas. Ini kan memang masalah-masalah yang nggak akan selesai. La yusalu amma yafalu wa hum nopo yusalun. Allah nggak akan ditanya, tapi mereka atau kita yang ditanya. Nah Allah ya terserah tetap ya falu nopo mayas. Tapi sampean tak ceritani bahwa nanti itu bodoh-bodoh kita yang sekarang kita alami ini sebenarnya di alam bodoh. Nanti setelah sampean mati baru di alam hakikat. Nah pas di alam hakikat ini kalau kita tidak benar disebut latarawunnal jahim. Pas kue tok ilmal yakin, pas kue wayai roh lho. Menauzubillah napa min dzalik. Makanya kepingine Kanjeng Nabi, kowe nak kepengin ngalim saiki, kowe nak kepengin roh kudri Allah ya saiki. Nah carane piye? Sering maca wa min ayatihi wa min ayatihi. Ben dikenalno ayat-ayate Allah ya mulai saiki ya mulane ngaji wa min ayati Allah golek-golek dhuwit ya ayate Allah kowe mau turu ya ayate Allah yo turu ya angel tenan Kang masih orang terbaik di dunia ben turu ra iso Kang nak rawaye turu gak iso misalnya saya bisa apa saja wis ah pesulap-pesulap di Jakarta lah bisa melakukan apa saja mohon sampean hebat tenan saiki turu iso ta ora iso turu. Makanya guyonannya ulama dulu kadang jorok-jorok. Imam Zamakhsyari niku tiang Mu'tazilah. Wonge alim alama, ngarang kitab berjilid-jilid. Tapi dekne Mu'tazilah. Dekne ora percaya bahwa ahli sunnah nak Allah ku sing gawe amalal ibad. Cara dekne wong iku iso gawe amale dhewe. Buktine wong ben ngadeg-ngadeg ben lungguh-lungguh. Lah nek wong ora iso gawe amale dhewe lalu hisab gunanya apa?
Mergo ana hisab, ana swarga neraka, mergo disesuaikno amale. Ora Allah. Mergo nek Allah sing gawe kok piye? Walhasil ngomong ngono terus dene. Suatu saat ana ulama rada kiai, ndek anak ayu. Mbok piye critane, mbok ditawak-tawakno mbok piye, walhasil dirabi mek sama saya. Ini rada jorok. Ayu tenan anake. Tapi diwarai bapake wong anak kiai kok. Bar zaman sari wis ngumpuli. Wong lanang bar ngumpuli kan wis lemes takon. Enak Pak, ya enak. Sampeyan kepen baleni meneh. Ya iya, ya baleni sakniki. Kan sampeyan sing nentokno iso ora ngene jare. Ya ora iso lho, jare iso. Kuwapok den, dadi dene ahli sunnah gara-gara iso munggah meneh. Terus tobat. Dadi ya ono wong tobat mergo urusan seks ya ono. Semenjak itu zaman sari mulai rada ahli sunnah. Terus tobat ngarang kitab masuk kasyaf. Kasyaf ya rada Mu'tazilah, ya rada ahli sunnah. Iku ahli sunnah iki gara-gara hubungan intim. Jare saged. Ora iso. Jare kabeh sing nentokno menungso. Lah kok ana ora iso barang. Terus dene masyaallah tobat. Mulane bolak-balik wong tobat mergo wong ayu, Kang. Wong elek nobatno wong angel. Dadi wong ayu cek mandine. Lah udah pacare kandhani ki sapa ora ngandel. Kandhani wong ayu tuntas. Kowe di bojo ayu menarik, kowe marat ra misalnya ngajak umroh kowe tenanan, Mus. Nek rapate ayu nek ngajak umroh gak nyawang keadaan. Mulane ayu ku yo kadang penting nek ngajak apik lho ya, nek ngajak elek iku sing perkara. Faham ya terus kula suwun ayat-ayat wa min ayatihi niku anggap mawon selain go iman kowe di ngertekno kudrohe Allah timbang kowe rom somben terus pas kowe roh pas latarunal jahim. Tapi mulane kula nak maca wa min ayatihi niku syukur banget Allah mengertikan kita, mengertikan kita langit bumi ku ayatku, kowe turu yo ayatku, kowe golek dhuwit wabti wa hukum min fadli yo ayatku. Ane ngetikane Imam Ghazali faqul ma fil Quran ta'arufun minallah, kabeh Quran iku Allah ngenalo zate ning kowe. Mulane nang kenali saiki sedurunge kowe kenal pas wayahe kenal Allah serana gunane. Iku wong kafir akhire ngerti nek Allah ku hak, ngerti neraka hak, pas roh nak hak, pas latarabundal jahim. Mulane rom kudu saiki. Paham ya? Mulane bar ngaji langsung salat 2 rakaat. Mun ngertos Gusti kula, mun ngertos apa pokoke munamuni pun ngertos. Bar salat ya muni ngono pun ngertos. Engko bar apa neh nggih pun ngertos. Insyaallah mboten terlambat. Pokoke fala mata bayana lagu qala alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Pokoke anggere donya wis ketok maknane kowe kudu di kesimpulan alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Kok hakikate donya niku sebut niku Allahul ladzi khalaqas sab'a samawati wa minal ardi mislahun yatanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe langit bumi iku jumlahe 7. Lan urusan ning langit bumi iku macam-macam. Ana wong gedhe dadi wong cilik dadi wong gedhe, kere sugih kere macam-macam. Urusan digawe bolak-balik mbek pangeran niku muk li ta'lamu supaya kamu tahu annallaha ala kulli syai'in qadir. Memang Allah iku zat sing kadang anake kiai dadi kiai, anake kiai ra dadi kiai, engko sing anake ora kiai dadi kiai debutan, engko ra sida kiai jatuh. Engko sing anake kiai dadi kiai meneh, dibredel meneh, molak-malik donya. Muk ben li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Sing profesor doktor dadi anak buah wong kok trimo insinyur. Kadang insinyur anak buah wong tamat SD, sembah kono donya bolak balik. Iku mau Allah iku mau kepengin kowe iku ngerti pancen Allah iku ala kulli syai'in qadir. Dadi ya tanazzalu dadi tumurun apa al amru bainahunna, urusan langit bumi kabeh digawe variasi, digawe macam-macam. Mau Allah kepengin kowe iku li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Aja sampai kita ngalami pas kowe roh, pas kowe mlebu neraka. Mergo roe terlambat. Mulane al-haqmu takasur kudu mbok waca-waca ben keling bahaya nganti ngalami kala la ta'lamuna ilmal yakin pas la tarawunnal jahim. Kula nak maca ayat iku ya nangis tenan. Mulane kula nak traweh ayat iku digebut kadang kula ya tersiksa. Kula gumun mek tiang-tiang ngimami maca ayat kok iso fasih niku gumun. Nah kula niku pun mboten saged. Mergo paham niku. Pemene sing iso gebut bareng.
Kalau mulane wong seneng makmum perkarane wis nak takoki pangeran. Hak wong lagi tafakur kok rukuk. Lah mun diajak rukuk. Nek aku salat piyambak kan ndak mikir bareng apa? Kanjeng Nabi nate salat piyambak niku mulai ba'da isya ngantos subuh. Mok sak ayat. Ngene niku in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Niku bolan baleni mulai ba'da isya ngantos subuh. Sak ayat. Saking usule Kanjeng Mas kowe ora ngarah ngapun giyebet guys kewebet penting khatam padha wae hasilnya itu kabrak ngono paham ya dadi niki kula terangno kena apa kok ayat wa min ayatihi niki carane pangeran nyelametno umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ben kowe kenal pangeran zaman ning donya aja sampe kenal pas ning akhirat pas kenal pas latara wonal jakim pas kenal pas wayah mlebu napa neraka. Mohon kula terusno iki. Wa min ayatihi lan iku setengah saking ayate Allah antaku maute yen to ngadeg apa sama langit wal ardu lan bumi. Termasuk ayate Allah yo ngadege langit bumi. Saiki bumi cek kena goni langit yo tesih. Bi amrihi sebab keputusane Allah atau sebab kekuasaane Allah iki iradati tegese kelan kersane Allah. Langit ngadeg min ghairi amadin kan tanpa saka. Sing jelas tanpa saka yang kita lihat. Mbok ana sakane bu ora pokoke cara zahir yang kita lihat gak ana napa sakane. Misalnya kan min ghairi amadin tarona ora usah saka yang kamu lihat. Ya meskipun ya mestine ana tapi nganggo sistem mbok antariksa luar mbok kono lah. Pokoke sementing ora kena didel. Semaida ta'am kono alikane manggil sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh dakwatan kelan sak panggilan minal ardi saking bumi. Bi ayan fuha gambare anton niyuk sapa Israfil malaikat Israfil fisuri ing dalam sangkakala. Trompet pokoke apa? Piye kono namane apa? Trompet. Nak trompet kok trompet kemerdekaan ae orang tahun ngono. Oh, sangkakala. Semprong. Semprong ya ora seru kan. Trompet. Kalau nanti mau kitab Sarah Ikhya niku, kitab Ithaf niku. Niku apik tenan kitab niku. Kalau nanti mau ngeten logikane. Karena apa untuk menghancurkan langit bumi kok hanya butuh suara. Sayhayu suara yang apa? Dahsyat atau sur itu kan Israfil niyok trompet terus dunia ini nopo hancur. Iku teorinya dari beliau itu beliau pernah gawe simulasi kados gedung misalnya ditutup ya kados yang orang-orang nopo jenenge tukang musik-musik nggak ngertos misalnya godong ditutup nganggo kaca terus disetel sound system sing sangat kuat niku kacane kan saged apa pecah kalau tertutup. Nah itu Allah itu kenapa pakai suara karena kalau misalnya bom itu kan padat, kalau padat itu yang nggak terjangkau ya nggak terjangkau, tapi kalau suara itu kan bisa menjangkau ruang paling kecil pun bisa, tapi nak bom kan padat atau apa kan kalau yang tertutup atau apa kan nggak kejangkau. Jadi kekuatan suara ini luar biasa, makanya Israfil untuk merusak dunia itu hanya butuh nopo suara, makanya pakai nopo pakai trompet. Terus ngoten niku yo ono ulama sing mikir nganti ngono. Ya mergo ora tau gadekne BPKB lho, dadi urip. Mulane kula niku rapati seneng diutang. Kula niku asline ya rapati sugih. Kadang-kadang ya kepengin koyo umume kiai di bisnis, tapi tak angen-angen niku terus sing mikir ngaji ku sapa, terus wedi tanggal barang kan repot ngono niku dadi. Saya misalnya kiai bisnis terus diutang wedi tanggal. Semulange terus piye wong kiyaine wedi napa? Tanggal. Tapi nak rapati alim gak apa-apa, ora wedi tanggal ya ora mulang, ora wedi tanggal ya. Bodho wae. Jadi ono ulama sing analisis kenapa menghancurkan dunia itu lewat nopo? Suara. Karena ternyata itu termasuk paling efektif. Paling efektif sakit merusak dunia karena tadi sistem di dunia ini memang sudah didesain itu tidak kuat menerima suara yang pekat, jadi memang ya sudah didesain seperti itu memang. Jadi apa ya sudah gitu, banyak fisiknya dunia itu sudah didesain pangeran itu nggak siap menerima suara sing mulane itu sirine kenapa Israfil itu cukup pakai nopo sangkakala bi yang fuka kemarin nonton yuk sapa Israfil fisuri ing dalam apa sangkakala lil ba'si krana
terjadine tangi sangka minal kuburi sanging kubur lil basi krana tangi minal kuburi sanging kubur idzan nalikane da'akum dakwah antum te sira kabeh takhrujuna metu sira kabeh minha sangking napa jeneng minha sangking kubur oleh tangi ahyaan hale urip kabeh fakhrujukum mongko te metu sira kabeh minha sanging kubur bidak watin kelawan mok sak panggilan iku ya min ayatihi wis setengah sanging ayate Allah taala wong sak donya jumlah miliatan mulai Nabi Adam mau dipanggil Israfil pisan tangi kabeh iku bukti ayat kekuasaannya Allah subhanahu wa ta'ala mbon roh saiki wis pokoke kula ngaji mulane bener Kanjeng Nabi wong nak ngaji iku digampangno mlebu swarga kaya sampean saiki sadar kan ngaji ayate pangeran atuk ngaji saiki timbang soben ning akhirat pas kowe roh pas wae mlebu neraka lumayan rom zaman ning biduan ku kenangan cek ning donya napa ijek ning napa donya dadi kesepen disiksa pun roh riyen Gusti kula zaman teng donya pun roh dadi ana bukti nak apa butuh kula sertifikat saniki nak rom wis ben sertifikat pangeran rom tenan nak di benerno pangeran mulane fa'lam nggih fa'lam annahu la ilaha fa'lam roh nggih saiki napa roh nggih saiki aja somben walahu lan iku tetep kedhi Allah taala walahu lan iku kagungane Allah sarasan mente sapa wae fis samawati kang ing pira-pira langit wal ardi lan bumi Allah sing di langit bumi apane milkan kepemilikane utawi mulkan sami apane kerajaane iki sami wa khalqan an penciptaane wonten iki sing maca milkan berarti semua langit bumi itu milik Allah nek sing maca mulkan semua kerajaan langit bumi juga rajanya atau pemiliknya Allah karena kira kita itu ada yang malik yaumiddin berarti raja ana sing malik yaumiddin berarti pemilik disebut raja karena pemilik ciri utama pemilik itu ya raja yang dimiliki mun sami mawon wa khalqan lan penciptaane wa abidan lan keperbudakane liyane Allah kagungane Allah cek Allah sebagai malik cek Allah sebagai khalik cek mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala kulun te kabeh lagu maring Allah kon itu naik nurut kabeh mutiuna tegese nurut kabeh lan iki nganggo ilmu hakikat nah cara Allah wong kafir ya nurut tapi nurute ora cara syariat buktine ora kepen tuwek ya tuwek ora kepen mati ya mati mulane wong ngendikan kullullahu qanitun wong sak donya nurut aku maksudnya nurut mriki mboten nurut fikih saiki wong kafir kepen mati to ora mboten nyatane mati akhirnya nurut to ora pengiran nurut lah iku maksudnya kullullahu qanitun fil hakikat napa fil hakikat karena orang fasik yang enggak ingin mati ya mati jadi mulane ada sudut dua wong fasik orang nurut pangeran, wong kafir orang nurut pangeran dalam sudut pandang fikih. Tapi dalam sudut pandang ilmu hakikat mereka pun nurut pangeran. Tapi maksudnya nurut ya orang kepen mati, ya mati. Orang kepen kena musibah ya kena musibah. Mulane Allah dawuh napa kulullahu qanitu. Mulane Allah nate duka ngendikan apa ikhtiya tauan au karha. Kowe kudu nurut aku, cek nurut api-apian, cek nurut apa? Tak paksa. Mulane kita kudu nurut pangeran kelawan apa sadar. Wa ta'awwal wa alladzi yabda'u kang ngawiti sapa ladi al khalqa ing penciptaan linasi maring manusa sumaya itu mongko nuli balane sapa wa ta'ala ing al khalqa badha halakihim sause enteke annas to sause matine annas to wa adatul khalqi ku ahwanu luwih ringan alih ing atase Allah minal bad'i dibanding ngawiti penciptaan piye-piye ketangi kok kubur kok ana materine zaman kowe ora ana materi Allah iso gawe apa meneh sekarang sudah ada materi harusnya Allah lebih mampu. Tapi logika itu binadzori kalau ningali ilama maring perkara indal mukhatabin menurut pandangan wong sing dikhitobi. Rupa-rupane logika umum ngeten min anna i'adata syai'i saking satene balekno perkara iku ashalu luwih gampang minibtidahi tinimbang ngawiti syai'. Wa illa qalamun ora dengan pandangan seperti itu fauma mongko tawi albatu lan i'adah memulai dan mengembalikan inda wa munggu wa ta'ala iku sawaun iku padha fisuhulati ing dalam gampang. Allah gawe langit bumi sing ora ana iku ya nganggo lafat kun ya bar nek wis hancur dikembalikan nganggo lafat kun ya kembali. Sebetulnya bagi Allah itu enggak masalah menciptakan maupun mengembalikan sama-sama kun sudah selesai. Cuma umumnya kita cara pandang kita nak balekno luwih gampang mana napa bin nazar ilama indal mukhatabin min anna i'adata sai ajalu minib tidai walahulan iku kagungane Allah sarasan al-masalu utawi sifat al-a'la ingkang luhur fis samawati kang dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi ai sifatul ulya tegese uta Allah iku kang duwe sifat luhur wa yati sifat luhur ku annahu la ilaha illallah
ngene wis pokoke roh mulai saiki ge fa'lam annahu la ilaha illallah. Pokoke kudu roh tenan mulai saniki. Wa wa ta'ala wa ala azizu zat sing menangan fi mulkihi ing dalam kerajaan Allah, al hakimu zat sing bijak fi khalqihi ing dalam penciptaan Allah. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.